mlaku mriko kula keng wingking kula sing rombongan niku mboten ngertos kula tapi kula ngertos niki bareng melampah geruduk-geruduk rombongan kula nyebut keng wingking banter lah kula nyebut ndolopo iki le rombongan sak bis le noleh kabeh aku ora perlu nguntiri gulune siji-siji iki otomatis noleh kabeh seret lho padahal jenenge rak dudu ndolopo to wong jeneng iki ana sing Sulastri, Sumini, Suminah, Supiyah, Sundari, Romelah, Juwairiyah, Ratemi. Lho begitu aku nyebut ndolopo kok noleh kabeh karena ada hubungan dan keterkaitan dengan ndolopo. Padahal jenenge rak dudu ndolopo. Paham? Maka ketika jenengan nyebut Allah malaikat sak langit iki merhatekno sampean kabeh. Sapa ya nyeluki bosku iki? Oh wong ndolopo, Sulastri mangki. Pengen apa to jane ngono. Mulane lho niku keistimewaane wong dzikir walaupun ra ngerti karepe. Kadang ana sing alasan, aku iki janjane yo seneng dzikir tapi ora ngerti karepe. Wis ora ngerti ra apa-apa, sing penting sampean mantep yakin nek kuwi apik bener lakonono. Ngertimu ora penting, sing penting Allah sing sampeyan zikiri iki wis ngerti. Paham ora iki ya? Lho ngono. Sampai nek ana zikir melu wis to, ora ngerti artine ra apa-apa kok sampeyan sing mimpin iki lho kadang-kadang ora ngerti artine. Aja rame-rame iki mumpung wonge ra krungu. Ya mengentuk gayane tok mbek gelo-gelo ngene. Bismillahirrahmanirrahim masyaallah la yusrifu su'a illallah. Artinya apa, Mbah? Mbuh. Bismillahirrahmanirrahim masyaallah la yasuqul khaira illallah. Artinya apa, Mbah? Ora roh. Apa-apa, sing penting zikir. Gitu. Nggih. Ya padha karo selawatan. Niki grup sholawat sing padange ati iki rumangsamu sing diwaca mau ngerti artine kabeh. Blas. Gayane nek kiyer-kiyer. Raqqat aina ya syauqan. Artinya apa, Mas? Ora ngerti aku. Wa min thayyibat tadharfat ishqan. Artinya apa, Mas? Ora roh. Rapopo terus oleh menyebut Kanjeng Nabi mesti syafaat Kanjeng Nabi engko teko. Rapopo ora ngerti artine. Padha karo ngene tak kei gambaran. Enek bocah nom-noman ki krungu lagu dangdut kae. Gek lagune pas lagu dangdut sing hot kae. Dek nenek joget ile sampai muser-muser kae wang wang gobios keringet ambek sirai gobek-gobek ra karuan. Ambek kancane ditakoni, "Joget, Mas?" "Iya." Lagune apa, Mas? "Mbuh." Joget. Penyanyine sapa, Mas? "Mbuh." Ditakoni lagune apa? "Embuh." Penyanyine sapa? "Embuh." Pokoke. Dia akan menikmati itu jogetan. Ditakoni lagune apa? Mbuh. Penyanyine sapa? Mbuh. Pokoke padha sampean nek dijak selawatan. Jak selawatan isfa'lana lana ya habibana. Artinya apa, Mbah? Mbuh. Pokoke kok joget selawat. Nek mau pokoknya joget iki sampean nek dijak selawatan modele wis ora ngerti artine ya wis ya min nahwal madinah taral anwar wa qasid himana bina tahal mukhtar. Artinya apa, Mbak? Mbuh pokoke cocok. Ya hafidhu ya nasiri ya wakilu ya Allah. Zikir ya hafidhu ya nasiri ya wakilu ya Allah. Artinya apa, Mbak? Mbuh pokoke nikmat. Padha karo bapak ibu jenengan lek nggarap PR bengi-bengi koalisi karo bojone kuwi lho
Ila to. Kuwi tekokne guru bahasa Indonesia sing paling canggih. Apakah arti dari goleki no kamus. Wis ora ngerti artine ya wis pokoke lho sampean zikir ya ngono kuwi kowe ora ngerti artine ya wis pokoke zikir nikmat kowe nek nggarap PR kuwi nikmat ora paham ora ngene iki diarten dicetakno kaya ngene nek iso ora cetha ya kebangetan sikan lho niki mungkin dereng sing hubungane karo ati nah iki mlebu bahasan dawaul qulub allati tamut bidzikril hayyil ladzi la yamut obate ati sing mati kuwi kelawan zikir nyebut zat sing ora mati maha urip yaiku Gusti obate ati sing mati niku zikir niku supaya atine kula sampean urip supaya atine kula sampean niki apik. Soale ngeten. Napa mawon sing medal saking menungso niku sumbere teko jero. Makanya luar biasa, pendiri PSHT ini luar biasa. Beliau luar biasa. Apa saja yang keluar dari manusia kuwi sumbere mesti teko jero. Cetha ora iki wong-wong iki. Nggih ngapunten nggih kudu kula balan-baleni soalnya niki ngajine ngaji ati niku butuh bahasan yang dalam tapi diuraikan dengan pakai bahasa yang sederhana agar mudah dipahami sing jero niku dicetekke soalnya wong sing IQ-ne rondo ora tekan-tekan ngene iki minggato nek rumangsa dilecehkan wong nyatane yo on tenan ngono kok yo aku kalau ngomong kayak gitu tuh bahasa akrab aku tuh pengen deket sama kamu biar antara kita itu nggak ada sekat gitu loh sayang ya karena sesungguhnya aku sama kamu itu sama podo oone ngono loh maksudnya ya biar nggak terkesan itu kesannya itu biar kok penceramah itu mesti lebih hebat lebih mulia koyok wong suci ngono gak podo wae ngerti lho maksudku makanya aku pakai bahasa itu bahasa akrab itu bahasa sayangnya aku ke kamu iya bener aku tuh sempet gimana ya tadi sempet pesimis Kang Mas Kulo kayak habis mantun Jawa Pak Bupati mantun Jawa kayak wis jam terakhir kayak aku ya wis suwe aku sobo Madiun gini mulai 2012 wis lawas kula sapa Madiun niku. Tak pikir wong Madiun wis blenger kalih kula. Ya sempet khawatir sekarang banyak penceramah baru. Sekarang kan banyak penceramah baru. Aku ya sempet khawatir kamu berpaling ke lain hati. Ternyata enggak. Aku kalau ngeliat kayak gini aku makin sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you semuanya. Tolong sing tuwek ra usah ngene. Engko lek kadung asam urate kumat ra iso balik iki meluntir engko. Sing nom-nom tok ae. Yang muti kok melak-melak ngene. Lho, apa wae sing metu teko menungso iki sumbere teko ati. Ngono lho. Mula yen atine apik, sing metu mesti apik. Baik itu ucapan, perbuatan, perilaku. Tapi lek sumbere teko jero iki elek, sing metu ya elek. Ucapan, perbuatan, perilaku ya dadi elek. Iki otomatis. Wong niku nek atine apik. Ya. Ngucap sak ngucap niku sing metu nggih apik. Wahing alhamdulillah. Mergo sumbere teko jero niku apik. Lah nek jerone kosong ya ngono tok. Ya ora metu dikire blas. Enek wong ngono ku. Ngono ku ana. Malah kadang-kadang lucu le wahing. Tahu.
bakso. Kuwi berarti isine ati departemen perbadokan. Lho, iki otomatis kok. Sampeyan enak-enak mlaku no sikile kesandung cetet kuwi nek isine ati zikir, isine ati api. Innalillahi wa inna astagfirullahaladzim. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi ora kabeh wong iso ngono. Kadang mlaku kesandung jedet, sing metu kebun binatang kok malah. Sapa muni asu mau? Kowe iki wis tak samarke kebun binatang malah mbok cetak-cetakne. Iki mergo isine ati kuwi. Dadi sing metu teko menungso iki baik ucapan maupun perilaku kuwi sumbere mesti kon jero. Gampangane ngene, kula lek nggih contoh. Yang keluar dari cucuknya ceret yaitu apa yang menjadi isinya ceret, demikian pula yang keluar dari cucukmu yaitu apa yang menjadi isi hatimu. Understand? Ngene, ceret kapan jero isine kopi disuntek teko cucuke mesti metu ceret. Kok jero isine teh disuntek teko cucuke ya metu ceret. Kok jero isine jahe disuntek teko cucuke sing metu ceret. Kok jero isine susu disuntek teko cucuke ya metu. Nah, nek metu susu mesti langsung loro. Susu ki mesti loro. Lah nek siji yo su ngono tok to. Nek siji, nek loro, nek telu. Lah ngono. Mulan lah nggih Pak Bupati. Bukan nek susu sing metu mesti loro, jenenge susu ki mesti loro. Susu. Nek siji, nek loro, nek telu, nek papat. Kula malah kemutan. Kula niku nate tenan Kang Mas neng kantin. Ya, insyaallah. Kula nate ten kantin. Nek kalih lare-lare. Kula nek ten warung ten kantin niku sok-sok nyamar kula Pak Bupati. Nyamar. Dadi sarung lepas tapi nganggo celana. Rumaksamu sarung coplok, sarunge tok dicoplok medeni wong. Ki nganggo celana terus kaosan, topi nu kula bleske kacamata ireng. Nyamar. Soalnya wajahku kan wajah pasaran. Lek ana kesel sing njaluk foto, njaluk selfie, njaluk opo, mulai dulu udah lama. Karena kula biasanya nyamar. Longgo. Nah, pelayan iku cewek. Kula ditangleti. Pesen minum apa Mas? Aku lho diceluk Mas. Nah, susu Mbak. Lah kok terus tekok pakai es Mas. Ya iya Mbak, namanya susu pakai es, kalau nggak pakai es ya aku yang ngono. Lah iya. Ya susu ki mesti pakai es susu. Kalau nggak pakai es ya padha karo nasi bebek itu harus pakai B, nasi bebek. Kalau nggak pakai B jenenge nasi. Ceret kalau dalam isinya dawet disuntek dari cucuknya ya keluar ceret. Kok jero isine uyuh disuntek teko cucuke ya metu uyuh. Es teh jarene lu wong jero isine uyuh disuntek mesti metu uyuh. Walaupun jaba ki ditulisi gede es teh kaya cah kae mau. Jaba iki tulisane gede, gek tulisane apik diukir es teh, tapi wong jero ki isine uyuh. Kapan disuntek teko cucuke mesti metu. Makanya artinya gini, jangan mudah terpancing dengan penampilan luar. Lihat dalamnya. Kadang penampilan luarnya tuh bagus tapi dalamnya bosok. Duh, jangan mudah terpancing dengan tampilan luar. Mas, Kang Mas. Zaman jangan mudah terpancing dengan tampilan luar perempuan, apalagi itu tampilan di medsos. Wong itu bisa diedit, apa mana saiki ana AI. Gribal iso dadi mulus.
Wes keriput iki lho iso ketok enum meneh. Woi. Dek, sampean ya jangan mudah terpancing lek ana wong juban terus serbane ombo kaya Batman. Gek ndase diubel-ubel gombal. Kowe terus mbok anggap syekh al-alim al-alama. Lha engko sik delengen kuwi iso ngaji tenan apa ora? Sanad keilmuane teko sapa? Engko gek maca ayat Qur'ane blepotan, maca hadis sing keliru kabeh. Fi'il fa'ile ora cetha, mubtada khabare ora ngerti. Mbok celuk seh lor apa seh kidul? Setan apa seh kulon? Rumangsamu lek wis ngono ku terus ulama. Pendase ubel-ubelan gombal mesti ulama. Wong bojomu arep ngedos arep ngarit kaya ndase diubel-ubel gombal. Berarti kuwi bojomu pas dadi ulama kuwi. Bojomu dadi syekh kuwi. Emas ki umume rupane kuning, tapi kan ora kabeh sing warnane kuning kuwi emas. Ya aja angger kuning mbok anggap emas. Lah angger kuning mbok anggap emas. Berarti sampean saben isuk petentengan nang jero WC kae ngetokne emas. Lho, uyah ki umume asin uyah kuwi, tapi ora kabeh sing asin uyah. Contone umbelmu kuwi. Lah terus nggih sayang nggih. Niki pentingnya napa to? Kualitas jero iki. Soale ngene. Wong iku iso apik, iso elek karek atine. Ati niku kapan wis apik? Wis to, ketekan barang elek lho dadi apik. Mulane iki SH luar biasa. Kapan ati kuwi wis apik? Wis to, penompone mesti apik. Senajan ditekani barang elek iso dadi apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wesi pating selengkrah, ana koral pating selengkrah, ana pasir pating selengkrah, ana semen amburadul. Ketekane nanggone tukang bangunan iso dadi gedung sing megah, mewah, indah. Mergo tukange kuwi duwe karep dandan-dandan apik. Sik urung paham? Ya Allah, ana HP iki rusak ora kena dienggo apa-apa. Tekane nanggone tukang servis HP. Iso malah dadi apik kena digawe kok. Sik enek tepung pating selengkrah semrawut kae. Terus enek kacang ijo godhokan morat marit. Terus enek wijen. Kecekel tangane tukang gawe jajan iso dadi nek godhokan ya langsung paham. Lho. Bocah nakal ya lho, bocah nakal. Asal lagi nakal, kecekel Kang Mas Murjoko. Loh, digembleng dibina. Bisa dadi pendekar sing apik. Ngono lho. Ora apik ya gecek ae kok. Ora entuk tawuran kok tawuran desa. Pendekar ini nek wis pendekar tenanan iki koyo beliau ini lho. Kalem, nyantai. Ngono lho. Diterpa isu kayak apa, problem kayak apa. Nyantai. Ajaran leluhure ngono kaya manuk iki lho, ngerti manuk, Bu? Manuke sapa? Kowe iki nek krungu manuk terus ngono kok. Manuk kae lek mibere wis dhuwur kae delok. Dia sama sekali tidak menggerakkan sayapnya. Ngeloyop, anteng. Lihat tuh burung kalau terbangnya tinggi. Sayapnya sama sekali nggak bergerak. Yo gak ceblok. Burung kalau udah tinggi terbangnya, sayapnya sama sekali nggak dikepakkan, sama sekali nggak bergerak. Anteng yo gak ceblok. Pendekar gini pendekar tenanan. Ora peletak peletik ngono kuwi. Anteng deh. Nyeng geruduk wong 10, sret geblak kabeh wong 10. Kuwi pendekar tenanan. Lah nek sithik-sithik peletik, sithik-sithik tawuran, sithik-sithik jotosan. Alah. Pendekar ecek-ecek kuwi. Ketara sik ecek-ecek, njaluk dhuwit nang nggon ibuke ra dikeki ibuke dijurus. Ya padha karo manuk ki lek mabure isih endek kae dulu. Pek. Polahe ra karuan. Mulane biasane sing ngapunten Kang Mas, sing senengane do
tukaran-tukaran iki bocah sing lagi belajar kuwi. Ya kuwi cara manuk mibre sendek kuwi. Kepek. No ajarane pendiri, ajarane sesepuh leluhur kuwi. Ora ngono kuwi, ora kon nggo tukaran. Leh, ngeten sik bar iki engko infak. Aku pengen roh hatimu ki apik apa elek. Pokoke kok kapan ana infake keliling kok nyemplungi, berarti kowe wis atimu wis apik. Ngono. Lah nek ora nyemplungi bosok. Lho mangke riyen kula Mas aja mlaku sik ya. Engko nek sampean mlaku saiki entukmu selir 2000-an kok. Ki lek tak rayune wong-wong iki ana sing gegem 2000 kudu ngireng kuwi Kowe iki kalungmu gedhe kok 2000 to, Bu. Lah iya sing dhuwur sik jelas, sing dhuwur nyontoni bar sing dhuwur terus sing nang ngisor tenda kuwi. Ngono aturane. Sing bengok-bengok nang dhuwur sik ketoke ora nyemplungi kok kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku nek wis apik, ambek dihujat, difitnah, dielek-elek kaya apa, penompone tetep apik. Ora kudu mbales elek-elek. Niku tandane wong sing wis apik. Kula niku sering damel contoh. Simbah niku mesti atine apik karo putu. Mbok simbah kuwi dielek-elek kaya ngopo karo putune, ora bakal nesu kok. Ana Mbah Putri ya. Esuk-esuk masak ning pawon kuwi terus duwe putu sih umur 2 tahun, nembe belajar ngomong temek-temek. Terus simbahe dielek-elek karo putune. Mbah ya, ayo edus. Mbah ya, ayo edus. Mbah elek kaya wedhus. Mosok ngene iki putune langsung disampluk parut lambene. Ya ora kok malah guyu mbae. Putuku pinter. Iya nak ya, Mbah ya nak ya. Mbah ya edus. Diloke kaya wedhus iki lho tambah guyu. Woi. Rungokne sik to sayang. Kena ana Mbah Kakung kuwi sore-sore gendong putune nenggone pundak kene, gek lagek melangku telung jangkah lah kok putune nguyuh to, cur. Mosok ngene iki putune terus dibanting. Ora kok simbahe malah, putuku kok ya ngerti nek mbahku ngurung adus. Mbahe didusi ya nak ya duyui lho dianggap didusi. Mergo atine apik. Tapi nek ati rusak. Lho jangankan kok dijelek-jelekin, dihina, dihujat, dijak mesem lho iso nesu-nesu. Ene wong mesem jarene ngece, apa celemar-celemar lambemu tak untir pisan. Padahal kuwi sing ngejak mesem ki yo niate ngejak mesem tenan. Tapi mergo dasar atine wis kadung rusak. Lho simpangan mlaku ambek wong ngelirik. Dheke dilirik iso nesu-nesu kok sret. Apa lirak-lirik culek matamu pisan. Padahal sing ngelirik niku asli wonge kera. Wong kero ngelirik ra ngelirik kan wis ngono kuwi to. Ya ning mergo atine wis kadung rusak. Niki pentinge, iki wong nek atine apik, kok ana kadang sedulur PSHT sing keliling nggawa infak, alhamdulillah ana kesempatan sedekah. Alhamdulillah, langsung disiapke plung ngono. Lah nek atine rusak, pengajian ya ana sing ngemis. Nek saiki aku tak tekok, tolong dijawab. Ibu sayangku, bapak-bapak sedaya nun sewu, tolong dijawab sayang. Sedekah 2000 karo 10.000 niku ganjarane kathah pundi? Heeh, bener. Terus 10.000 kali 50.000 ganjarane kathah pundi? Nggih, leres. 50.000 kali 100.000 ganjarane kathah pundi? Alhamdulillah leres. Jenengan remen ganjaran sing sekedhik napa kathah? Alhamdulillah waras kabeh. Lah niki mangke kanca-kanca keliling niki sedulur-sedulur keliling jenengan iki nggo dhuwit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Kira-kira sing jenengan cemplungne sing pira? Kok malah edan ngene. Mang kok wis waras genah ngono. Sik kula baleni melih, pisan melih. Sedekah 2000 kali 5.000 ganjarane kathah pundi?
Bener, 5.000 kali 10.000 ganjarane kata. Nah, 10.000 kali 20.000 kata pundi? 20.000 kali 50.000 ganjarane kata pundi? 50.000 kali 100.000 ganjarane kata pundi? Top, leres, normal. Nah, saiki jenengan remen ganjaran sing sekedhik napa kathah? Waras. Nah, iki engko sampeyan ana panitia keliling, sampean ki ana dhuwit 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Sing dicemplungne pira? Para edane dan sedaya ingkang kula hormati. Wis tak wolak-walik kaya panggah 2.000 wae. Mbah. Kuwi jenenge jariyah kuwi mili terus ganjarane, Bu. Mulai jenengan maringi niki terus mboten entek sampai kiamat. Lah nek jenengan tahajud engko, nek tahajud niku untuk ganjaran ya pas tahajud kuwi. Rampung le tahajud entek ganjarane, kecuali benjing jenengan tahajud meleh, untuk ganjaran tahajud anyar. Ya meng pas nalika tahajud tok kuwi. Lah nek jariyah ngene iki, jenengan nyemplungi saiki, ganjarane terus nganti kiamat. Mboten telas-telas. Benjing jariyah meleh, ya entuk sumber anyar terus mboten telas-telas meleh. Mili terus, mula diarani jariyah iki maknane mili. Banter apa ora miline? Ya tergantung lemu nyemplungi. 100.000 ya grocok banter. 2.000 kaya wong uyuh anyang-anyangan crut ngono kok. Siap? Nuwun sewu saiki kersane cepet nggih. Kula nyuwun tulung sangat kersane cepet. Jenengan siapne duwite. Jenengan siapne duwite. Maknane aja kok panitia wis tekan andinge jenengan kan jenengan nembe ngedalke duit. Aja, saiki wis digegem sampun. Dadi kersane cepet mangke ngaji meleh ngono lho. Kadang panitiane wis tekan pinggire jenengan kok jenengan sik njukuk tas, sik nglerek, mundhut dompete, sik mili. Wis saiki nek digegem kersane cepet sampun. Sampun. Oke, ikuti komando saya semuanya. Nggih. Duitnya pun digegem dalam hitungan ketiga bareng kalih kula nggih. 1 2 3 ngene duitnya ngene digeber. Ya ora wani 2.000. Pun monggo kadang sedulur ingkang ngayahi jejiban monggo panjenengan melampah grup Padange Ati monggo 1 2 lagu sholawat sambil ngiringi sederek-sederek ingkang ngayahi jejiban infak keliling. Kula tak istirahat saantawis. Monggo panitia wonten sing minggah kotake infake. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo ayo Mbak, ayo.